Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah, kita sudah sampai membicarakan tentang khalifah, akan memasuki sekarang ini khalifah yang ketiga setelah Abu Bakar, Umar, kemudian Utsman ibnu Affan. Bisanatil ula, dalam tahun pertama min khilafati Utsmana, saking pemerintahan Utsman. Wa ya hari utawi khilafatu Utsman wa sanatul ula mau iku sanatu arba'in wa ishrin, tahun ke-24 Hijriah. Futihat, bisa dibuka, bisa dikalahkan apa Ar-Rai, daerah Rai. Wa kana telan ono apa Ar-Rai iku qad futihat, temen pernah dibuka apa Ar-Rai. Summa nuqidonu, dirusak apa fatwa, keterbukaan Ar-Rai. Wa asabalan ngenani annasa ing menungso biha ing dalam Ar-Rai apa ru'afun, flu, demam, kasirun kang akeh. Wa kana la'alaikum minhum, di antara annas yang kena demam mau sapa Utsman radhiyallahu anhu, hatta takhallafa, sehingga ora budal, bisa babidzalika, ora berangkat, bisa babidzalika kelawan sebab ru'afun kasir mau sapa Utsman nggih anil haji, saking haji, sehingga beliau tidak berangkat haji. Wa ausa lan paring wasiat ngono sapa Utsman. Wa fiha lan ing dalem hasanatil ula, tahun pertama dari pemerintahan Sayyidina Utsman, wala wis ngangkat, ini termasuk mulai dari permasalahan ini. Beliau mengangkat gubernur-gubernur baru yang menurut beberapa sahabat masih ada hubungan dekat, kekerabatan dengan Sayyidina Utsman. Gubernur lama yang diangkat oleh Sayyidina Umar dicopot. Ini mulai penyakitnya, apa istilahnya, terjadi demam di masyarakat, mulai panas situasi politik. Wala wis ngangkat sapa Utsmanu al-Kufati, ngatasi provinsi Kufah, Sa'd bin Abi Waqqas ing Sa'd bin Abi Waqqas. Wa azalan nyopot ngono sapa Utsman Al-Mughirah ibn Syu'bah. Nah, problemnya kan kadang gini, Al-Mughirah itu banyak koleganya, banyak orang yang sekadung mencintai beliau. Ya. Dicopot, diganti Sa'd bin Abi Waqqas. Padahal dua-duanya sebetulnya baik semua. Wa fi sanati khamsin wa ishrin, lan ing dalam tahun 25 azalan mecat sapa Utsman Sa'dan ing Sa'd, baru 1 tahun berarti. 1 tahun menjadi gubernur di Kufah, anil Kufah saing Kufah. Wa wallalan ngangkat sapa Sayyidina Utsman alih ing atase Kufah Al-Walid ibn Uqbah ibn Abi Mu'aid. Wa huwa utawi Al-Walid iku sahabiyun, ya seorang sahabat, juga baik dia sebetulnya. Tapi ini aku Utsmana, sedulur lanange Sayyidina Utsman, li ummihi, tunggal ibune Utsman.
sedulur tunggal ibu, bapake beda. Dan itu namanya Al-Walid. Jadi kan ini saya saudara dekat ini. Diangkat menjadi gubernur di Kufah. Wadzalika utamuna pengangkatan Walid bin Uqbah iku awwaluma permulaannya sesuatu nuqima yang dituding sapa alaihi Sayyidina Utsman. Mulai ada tudingan jelek kepada Sayyidina Utsman sejak Al-Walid diangkat. Karena dia masih saudara seibu. Li'annahu krana saktemene Utsman iku asara lebih mementingkan, lebih mengutamakan sapa Utsman aqraribahu ing kerabat-kerabate Sayyidina Utsman bil wilayati kelawan memimpin provinsi-provinsi yang ada. Iki mulai ada muncul kebencian gitu. Wah, kok Al-Walid ketika nyopot sapa jenenge Al-Mughirah ibnu Syu'bah, jare wong-wong apa salahe Mughirah kok dicopot wis apik-apik, ganti Sa'ad juga baik, baru 1 tahun diganti meneh, diganti oleh Al-Walid. Ini masalah terusan. Sing isih saudara seibu. Wa fi sanati sittin wa ishrin dalam tahun 26, berarti tahun ketiga dari pemerintahan beliau Sayyidina Utsman. Zada nambahi sapa Utsmanu fil Masjidil Haram. Wa wasa'alan gawe jembar ngono sapa Utsman hu ing al Masjidil Haram. Yo himau ya. Kadang-kadang kesalahan sedikit daripada Sayyidina Utsman katakan itu merusak susu sebelangga. Sebelangga apa sebelangga? Keapiane Sayyidina Utsman pirang-pirang tertutup oleh yang dinilai oleh orang itu cacat. Padahal dong-dongnya yo ora cacat banget dong. Al-Walid bin Uqbah itu yo apik, sahabat sing apik juga. Tapi ada terkesan semau gue gitu pengangkatannya. Iki Sayyidina Utsman itu tetep apian nih. Wastaro lan tuku sapa Sayyidina Utsman. Amakina ing pira-pira tempat min ashabiya sing pemiliknya amakin. Jadi beberapa rumah-rumah milik sahabat itu dituku Sayyidina Utsman. Wa dhammalan digabungake sapa Utsman ha ing amakin mau ilal masjid dari Jember. Wa fi sanati sab'in wa ishrin. Lan ing tahun 27 Hijriah. 27. Berarti piro iki tahun 24 tahun pertama, selawe tahun kedua 26, tahun ketiga 27 tahun keempat, masuk tahun keempat dari pemerintahannya. Ghaza nyerang sapa Muawiyah Kubrus ing Kubrus. Farokiba mongko numpak sapa Muawiyah al-bahra ing segara bil juyusi kelawan nggawa pira-pira tentara. Wa kana lan ana iku ma'hum sertane al-juyus sapa Ubadah bin Samit wa zaujatuhu lan bojone garwane Ubadah. Ummu Haram, iya Ummu Haram bintu Malhan al-Ansariyah, kampung sahabat Ansar. Fasakotot, ya Allah, garwani melu saking sayange karo Ubadah, moh ditinggal jihad
Padahal jihad ini nengone Kubrus. Tahu ndak Kubrus itu sebuah atau beberapa kepulauan yang ada di antara Turki dan Yunani. Yang sekarang disengketakan itu. Karena di dekat Kubrus jadi Kubrus itu terpecah menjadi dua. Sebagian kecil, sepertiga, Kubrus itu Muslim. Ya, kemudian mendekat ke Turki. Yang 2/3 masih non-Muslim, mendekat ke Yunani. Lah di dekat Kubrus yang Muslim itu ada penelitian di situ, di bawahnya itu, di dekat Kubrus Muslim itu ada cadangan gas minyak BBM yang melimpah. Maka sekarang jadi perebutan itu gara-gara itu. Gegeran. Lah Turki mau mencoba untuk mengambil gitu di istilahnya eksplorasi, melakukan eksplorasi itu, mau melakukan eksplorasi. Baru penelitian dulu, terus sekarang akan eksplorasi. Ditentang oleh jenenge Yunani. Lah sing kebangetan Yunani malah ngerangkul Mesir. Mesir negara Islam malah belani Yunani, serang-gerang kabeh iki semrawut suasana iki kana. Malah Rusia datang secara tidak langsung belani Turki. Wah, Perancis malah akan mengirim kapal induk De Gaulle yang bertenaga nuklir. Kapal induk mau dikirim untuk belani Yunani. Yo miris kuwi kok nanti terjadi perang-perang. Jangan-jangan awal perang dunia dari situ nanti. Miris. Ini Kubrus ini sudah dikuasai Islam pada era zaman siapa? Sayyidina Utsman. Yang berangkat ke sana masih familinya namanya Muawiyah. Itu memimpin pasukan, disuruh memimpin pasukan ke sana. Ya tentu ini atas perintah dan persetujuan daripada Sayyidina Utsman. Di dalam pasukan itu ada seorang tokoh namanya Ubadah ibnu Samit. Bojone melu. Sapi saake. Fasa kotot moko tiba ngono sapa zaujatuhu. Anda batiha. Saking hewan tumpakane, mungkin numpak kuda apa numpak unta gitu. Saking bantere mlakune kuda atau unta mau tiba dene kebanting tiba. Wa mata tan wafat ngono sapa zaujatuhu. Wa dufinat cinta sampai mati jenenge ya. Ngancani bojone jihad ning Kubrus ngantek wafat. Wa dufinat lan pendem dikubur sapa zaujatuhu hunaka ing dalem kono lah Kubrus. Ya sing ajibiku Nabi Jawari itu ya sudah memberi syarat kepada Ummi Haramno bahwa nanti ada pasukan yang ke sana dan Nabi ndongake kamu melu. Melu tenan. Wafat ning kono. Wa kana ana sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku akhbar aweh berita sapa Nabi ha ing Ummu Haram mau zaujatuhu. Biadal jaisi kelawan ana pasukan besok kono pasukan Islam nyerbu ning ngene di Kubrus. Wa ja'ala ndongake apik sapa Nabi laha kanggo zaujah mau. Antakuna yen to ana sapa zaujah iku min afrodi termasuk pasukan-pasukane hadzal jais. Iki ya berarti nang delok kuwi ya pasukan wanita boleh untuk ya mungkin nanti bagian belakang lah ya.
bagian perawatan, gitu, bagian pengobatan, bagian konsumsi, gitu, menyiapkan. Wah, ada masalah lagi, bolak-balik ini kekuasaan. Gubernur Mesir diganti, kalau mau gubernur Syria, Kufah ganti. Wabiyah lan ing dalam tahun niku wau sanata sitin wa isrin tahun 26 Hijriyah azala nyopot sapa Utsman Amr bin al-As. Sing kita paling bahaya sing Amr bin As iki. Misra sange Mesir. Karena Amr bin As ini carane seorang yang ahli pidato ya, ahli strategi politik. Jadi carane ning Mesir dia wis menguasai pemerintahan di Mesir sana. Dipecat. Mungkin jangan-jangan Amr bin As tidak menerimakan itu mungkin pemecatan. Dan rata-rata pemecatan tanpa ada sebab. Ya meskipun itu sah. Seorang khalifah bisa mengganti siapapun. Baik ada alasan maupun tanpa alasan. Wa wala lan wis ngangkat alaiha ing atase Mesir sapa Utsman Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi Sayyidina Utsman ini ternyata perluasan hebat juga ini sebenarnya. Inilah satu sisi ada dua titik yang dimasalahkan, yaitu pemecatan gubernur Kufah dan gubernur Mesir. Sebetulnya amalnya wakeh. Di samping memperluas Masjidil Haram sehingga jamaah haji lebih leluasa di sana, mengkoni rumah-rumah itu terus digabung dengan masjid dan luas masjidnya iseh terkobrus. Bahkan ini sampai kirim pasukan ke Afrika. Nggih. Pak Ghaza mangkon nyerbu. Ngono sapa? Sapa Utsman Afrikiyah ing Afrika. Faftataha mongko buka sapa Utsman ha ing Afrikiyah. Beberapa negeri-negeri di Afrika bisa dibuka oleh Islam. Sahlan hale rupa dataran rendah wajabalan dan pegunungan. Gunung dataran rendah dikuasai Islam Afrika. Wa fatahat lan membuka ngono sapa. Wa futihat lan dibuka apa Al-Andalus. Andalus juga sudah dibuka. Bila ami zati dalam tahun tersebut zati ya zati al-am. Berarti tahun 26 berarti. Nah, sekarang masuk tahun 29. Wa fi sanati tis'in wa isyrin dan ing dalam tahun 29 futihat dibuka apa mudunun kasiratun ukhra. Kota-kota akeh sing liyane. Wa fi halain sanati tis'in wa isyrin tahun 29 zada nambahi sapa Sayyidina Utsman fi Masjidil Madinatil Munawwarah. Jadi badannya iso nggarap Masjidil Haram, terus sekarang perluasan untuk Al-Masjidun Nabawi di Madinah. Wa wasa'alan gawe jembar. Dongi di sini ya apik. Sebetulnya mungkin bisa jadi beliau berijtihad. Nah, ono wong apik. Apik kabeh, memenuhi syarat kabeh untuk jadi gubernur. Apa salahnya familinya diutamakan? Karena dia lebih tahu kondisi jebun-jerune familine. Dia lebih mantap. Itu masalah kan?
Karena memang seorang khalifah dalam mengangkat gubernur harusnya sampai tingkat dia mantep. Mantep ngati itu dan orang lain tidak tahu itu. Dia lebih mantap pada familinya yang juga memang ya pantas menjadi gubernur dan mampu, itu masalahnya. Bukan tidak mampu, tidak. Nah, kolusi itu kalau memang tidak mampu, misalnya nepotisme itu kalau tidak mampu, orang mampu diangkat, ini mampu. Dan dia lebih mantap, dan itu tidak ada larangan di dalam Islam. Itu keyakinan Sayyidina Utsman. Mana ada larangan keluarga diangkat kalau dia mampu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini perluasan Masjid Nabawi. Kalau sebelumnya perluasan apa? Masjidil Haram. Tahun 6 ke tahun 9 kacek 3 tahun. Wa sa'alan jadi jembar sapa Utsman ing Masjid Madinah. Bil hijaratil mangqusyati. Waduh. Wis nganggo batu sing diukir. Wa ja'ala lam sedadiake sapa Utsman umudahu. Ing cagak-cagake masjid min hijaratin. Saking watu. Datangkan batuan untuk jaga-jaga lebih kuat, tapi wasukfahu lan atape bisa jiglawan kayu sing apik, kayu jati mungkin gitu. Wa ja'ala dadekake sapa Utsman tulahu ing panjange masjid sitina wa mi'atan ing 100 swidak terus ke sitina wa mi'ata zira'in 100 swidak zira'. Kalau 1 zira' itu antara 60 sampai 70 cm, katakan 70 cm ya, 70 cm kali 160. Akeh loh. 100 meter lebih ini. Wa ardahu lan lebare masjid khamsina ing 50 wa mi'ata zira'. Hampir sama. 150 melawan 150 lebarnya. Besar itu sudah. Kurang lebih sudah katakanlah 100 meteran persegi gitu. Panjangnya 1 meter, lebarnya 100 meter, panjangnya 100, lebarnya juga 100. Ini besar itu perubahan yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman ini. Wa fi sanati salasin lan ing tahun 30 Futihat wis iso dibuka apa biladun kasiratun ukhra, negeri-negeri kang akeh kang lainnya. Wa iki nyerbu sampai Khurasan. Masuk di Uni Soviet nih. Min ardi Khurasan, sange bumi Khurasan. Wa kasura lan dadi akeh apa al-kharaju paweton dari pajak injira idzalika sing penggonah ardi Khurasan. Ora timo Khurasan biladin kasirah. Wa atalan teko apa al-malu bondo mingku liwajin sing segala arah. Wa wasa'alan gawe jembar sapa Allah alal muslimin fi kullil bilad, delalah semua negeri gemaripah wa jinabi. Beliau sendiri memang ahli ekonomi. Sayyidina Utsman kan termasuk orang paling kaya nih, ahli trader yang top, pedagang yang top. Wa bisa nanti senata ini ing dalam basrasin ing dalam tahun 32. 32. Itu berarti sudah berapa ini? Tahun ke-9 dari pemerintahannya ya. Atau ke-8. Tufiya kapundut sapa Al-Abbas ibnu Abdul Muthalib pamane Nabi. Pamane Nabi Al-Abbas kepundut.
termasuk paman juga tokoh sahabat. Wa Abdurrahman ibnu Auf, dan Abdurrahman bin Auf kapundhut juga. Nah, Abdurrahman bin Auf ini seorang sahabat yang menjadi saudagar kaya raya. Kaya raya tenan. Pinter padha dagangnya. Ya. Tapi juga dermawan. Itu Abdurrahman bin Auf. Wafat nih seorang tokoh dan salah satu dari 6 orang yang rekomendasi Sayyidina Umar untuk punya hak memilih dan dipilih sebagai khalifah. Wa Abdullah bin Mas'ud sama tokoh-tokoh besar wafat nih tahun 32 Hijriah. Wa Abu Darda dan Abu Darda. Wa kana lan ana sapa Abu Darda iku qad tawalla, temen wis memimpin sapa Abu Darda qadha Asyami ing pengadilan di Syria li Muawiyah untuk Muawiyah. Jadi gubernurnya adalah Muawiyah, beliau di Syam itu diangkat Abu Darda sebagai hakimnya. Wafat juga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Abu Dzar Jundub ibnu Junadah al-Ghifari juga wafat. Wa Zaid ibnu Abdillah radhiyallahu anhum jami'ah. Jadi tokoh-tokoh besar nih. Wa fi sanati salasin wa salasin, ana ing tahun 33 Ghaza nyerang sapa Abdullah ibnu Sa'ad ibnu Abi Sarah al-Habasyah ing Ethiopia. Bismillahirrahmanirrahim. Siyasatul Utsman fi ikhtiyaril wulah wal a'wan wa ma nasya'a an zalika. Ayat itu kesautaiki iku politiknya Sayyidina Utsman di dalam memilih gubernur-gubernur dan pembantu-pembantu. Wa malan sesuatu nasya akan muncul apa ma anzalika dari siasa itu, akibat dari siasa itu. Minal maklumi itu termasuk barang sing dimaklumi, dikawruhi anna Utsman utai satune Utsman radhiyallahu anhu. Karena ono apa kelakuan iku yuqarribu nyedakake ngono sapa Utsman ilahi maring dirinya Utsman pitauzifi ing dalam pengangkatan pegawai wal isti'anan perbantuan nyedakake aqaribahu ing kerabat-kerabate Sayyidina Utsman mim Bani Umayyah saking Bani Umayyah. Wa qadit tazolan temen nuntut apa zalika munah nyedakake aqaribahu mim Bani Umayyah ayya azila ento nyopot sapa Utsman adadan ing sejumlah minas sahabat min wadhaifihim saking tugas-tugas mereka sahabat liyuhila supaya nggon-nggoni mahalahum ing panggone sahabat mau man ing wong yuhila supaya nggon-ngonke sapa Utsman mahalahum ing panggone sahabat man ing wong yufadilu kang utamaake ngono sapa Sayyidina Utsman hu ing man min zawi qarabati saking wong-wong sing duweni hubungan kerabat karo Sayyidina Utsman. Wa qad jarrat lan temen telah menarik alaihi ngates Sayyidina Utsman apa hadis siasatu ikilah politik mendekatkan kerabat mau. Nek mata kasirin ing gawe kerugian maring wong akeh minan nas. Ada orang yang merasa ora salah kok dipecat ya. Ngoten. Diganti. Wa kana apa zalika mengkonolah. Al-mazkur min hadis siasa
wa ya dzalik iku al-muntalaqa nggon budal tempat starting point wal mu'tamadal awwal lan pegangan sing pertama sing utama lil Yahudi kanggo wong Yahudi al ma'ruf yang terkenal Abdullah bin Saba wa awanihi dan kontra-kontra Abdullah bin Saba wa bi basi asbabil fitnah lan ing menyebar luaske sebab-sebab fitnah wa iqadi niraniha lan ngurupake api-api daripada fitnah. Nah, ini kesempatan itu ketika sukaan sebagian sahabat itu dipuarasi diobong karo Abdullah bin Saba. Warwan lewatake sapa Ibnu Katsir ma ing cerita. Khulasatuhu ring kesane ma iku anna jumhuran sakmene rombongan min ahli Kufah iku saru padha demo keras dengan kekerasan sapa jumhur. Ala Sa'id bin al-As yang atas Sa'id bin al-As Amirul Kufah yang menjadi gubernur Kufah. Wa ba'atsu lan padha wa ta'allabu lan padha memusuhi ngono sapa jumhur mau alaihi benci memusuhi alaihi ngatas Sa'id. Bahkan mereka ngantek kirim delegasi ke Sayyidina Utsman. Wa ba'atsu lan padha kirim sapa jumhur ila Utsman maring Sayyidina Utsman man ing tim yunaziru kang debat sapa man hu ing Utsman pimain dalam kebijakan Pak Alam wis nindakake sapa Sayyidina Utsman wa bima lan dalam barang tamada wis berpegangan sapa Sayyidina Utsman min azli kasirin sang memecat wong akeh minas sahabat sang sahabat wa tauhibi jama'atin lan mengangkat serombongan mimbani Umayyah ta sang Bani Umayyah fi makanihi min dalam panggonane kasirin minas sahabat. Padahal moko padha masuk sapa tim tadi, tim yang dikirim oleh Ahlul Kufah. Alaihi ngatasé Sayyidina Utsman. Wa aghlabu padha gawe kasar sapa Ahlul Kufah mau timnya Ahli Kufah mau. Alaihi ngatasé Sayyidina Utsman fil qauli ing dalam ucapan. Nah ini juga harus jadi pelajaran buat kita. Ada sesuatu sing bener nak cara Jawa tapi ora bener. Itu tidak salah. Ngangkat keluarga menjadi gubernur itu. Tapi ora bener, ora sesuai karo sing dirasa masyarakat. Masyarakat merasa diperlakukan tidak adil ngono. Lah sing dhisik apik kok. Dipecat ora ono salahe lah iku nimbulke permasalahan ngono. Ya benar wong ora ono salah itu haknya. Haknya seorang khalifah. Ya ora salah ya, benar. Tapi ora bener. Anda ora sesuai karo kondisi. Engko piye? Harusnya dihitung ora ngantek timbul kemarahan masyarakat gimana. Bismillahirrahmanirrahim. Fasyaqqa mongko dadi abot apa zalika mungkulah dakhalulan aghlalu alaihi bil qaul ala Utsman Sayyidina Utsman sendiri menjadi sedih dengan kejadian itu sumpahnya wa ba'asalan kirim sapa Sayyidina Utsman ila umara il ajnad maring panglima-panglima perang panglima-panglima tentara Fahdoro mongko nekake sapa Sayyidina Utsman hum ing umara al-ajnad indahu ana sandinge Sayyidina Utsman ya tasyiru hale minta musyawarah sapa Sayyidina Utsman hum ing umara al-ajnad fajtama amaka dadi kumpul ilahi maring Sayyidina Utsman sapa Muawiyah bin Abi Sufyan Amirus Syam gubernur Syria didatangkan wa Amr bin al-As Amirul Misr wa Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarah Amirul Maghrib gubernur Maroko
Wa Sa'id bin Ru'as Amirul Kufah. Wa Abdullah bin Amir Amirul Basrah. Pastasyara. Pokoknya dari musyawarah sapa Utsman yang mereka mau. Fima ing dalem perkara hadasa wis terjadi apa ma minal amri sing perkara. Wa iftiraqil kalimah lan perpecahane pendapat umat. Wa adla telah menyampaikan sapa kulun masing-masing biraihi kelawan pendapat kulun wantaha lan ngakhiri sapa Utsman min isti'radil ara saking memaparkan pira-pira pendapatmu wa munaqasyatiha lan mendebat perdebatan dari ara ila ibqa'i ummalihi maring menetapkan gubernur-gubernurnya kulun utawi masing-masing iku ala amali ngatasi tugas kulun. Jadi beliau tidak peduli semua gubernur yang beliau tunjuk tetap tidak bergeming. Ala riwa kang utawi kulun iku fihi dalam alari. Wa ayyata'alafa lan yento gawe seneng ngono sapa Sayyidina Utsman. Pulu basa irin ing atine wong sing padha berontak mau. Wa muta'allibin sing padha benci. Ale ngate Sayyidina Utsman bil mali dengan harta, dengan cara bagi-bagi uang, politik bagi-bagi uang. Wa amara lan perintah ngono sapa Sayyidina Utsman bim kelawan para tokoh-tokoh mau. Bapak Asu maka ngirim sapa tokoh-tokoh ilal ghazwi, jadi para demonstran itu di samping dikasih duit juga ditugasi untuk ikut dalam peperangan ben ora sibuk ngurusi persoalan dalam negeri. Wa suhuri lan di perbatasan-perbatasan, benteng-benteng perbatasan. Nah saat telah muncul al-aqabi dzalika ing atase bak dari kejadian mau di Misra ing Mesir sapa taifatun satu kelompok min abna'i sahabah saking putra-putra sahabat. Taifah mau gimana? Yu'allibuna kang padha provokasi sapa taifah annasa ing manungsa ala Utsman ing atase membenci Utsman. Wis mulai muncul provokasi di Mesir, mengkritisi kebijakan Sayyidina Utsman dianggap ra bener kabeh. Wa yungkiru lan padha ngingkari ngono sapa Taifah alih ngatasé Utsman al-katsira ing akeh min amali sang kebijakan-kebijakane Utsman. Wa zalika utai mengkono munculnya Taifah mau iku ba'dama asa sause merajalela sapa Abdullah bin Sabah fasadan ing gawe kerusakan di Misra. Lah ini koyo atek tok Mesir barang ya. Abdullah bin Sabah ini orang Yahudi ini. Ini ngomong Islam gampang dipecahnya. Danane ya akeh men Abdullah bin Sabah. Orang Yahudi yang dhisik danane ya akeh. Jadi dia ini merovokasi ngantek tok Mesir. Orang terima kuwi, membiayai untuk demo besar-besaran, mengirim pendemo dari Mesir, sing garang-garang wong dikirim ke Madinah. Pakai kuda, pakai kendaraan. Dibiayai semua oleh Abdullah bin Sabah. Kadang-kadang yang berarti meh padha wae nek dipikir sejarah itu berulang ya. Wong iki ora mikir, sing biayani aku ora dipikir ngono. Aku dibiayani Abdullah bin Sabah berarti ada tujuan toh. Tidak mungkin toh seorang membiayai 100 orang dari Mesir ke Mekah Madinah. Ya. Umrah terus kon mampir ngene kon demo ne Sayyidina Utsman. Sampai berbulan-bulan padahal demo niku.
biayane piro wong per orangnya bayangno kuwi. 100 pakai kendaraan kuda, tukokno kuda kabeh, perbekalan cukup kabeh. Cara saiki yo ini kesempatan jalan-jalan ngene ya. Pendimune seneng ya. Uji mungkin digawani duit pirang juta. Kita kayak kudane tok wae regane wis 30 juta. Karena kita sangoni 30 juta. Ayo seneng tok. Wis mbuh. Salah bener ra urusan. Iki sing repot. Kita jadi politik seperti itu dipakai oleh Yahudi Abdul bin Sabah dan tampaknya anak buah Abdul bin Sabah sampai sekarang juga masih menggunakan politik itu. Dan yang kebangetan nak wedi kejeblok meneh ning politik kuwi ngono lho. Jebolan baleni ya tetep ngono. Soalnya duit itu tetep enak ngono. Masalah kuwi. Duit itu gurih ngono lho. Wis ora peduli engko ngrugekno Islam apa ora, ya perpecahan apa ora, iku sing repot kuwi. Mula iki ujian mental buat orang Islam ketika dapat ujian harta itu. Pastam para mongko nuli budalake ngono sapa Abdullah bin Sabah lho iso-isone wong Islam di kongkon wong Yahudi ya gelem ya. Sempenting sangoni akeh. Sempenting tukokno kuda. Ora wis berhasil kudane pen. Wah seneng ta. Kudane 30 juta mamane terus sangoni 30 juta. Wah asik. Menah pengangguran kayak ngono ya. Ayo ngono. Ya Allah, nahwan ing sepadan min siti mi'ahudu 600 bukan 100. 600 min raqib. In siti mi'ati raqibin. Saya 600 penunggang kuda. Subhanallah. Lah itu modalnya piro? 600 sih. Nah satu orang misalnya membutuhkan cara saiki ini 60 juta wae. Piro jure? 60 juta, kuwi kudane mesti kuda apik, kudane 40 lah. Kudane 40 terus sangune 30 wis ora apa-apa. 70 juta kali 600. Miliar tuh kuwi. Paling enggak 42 miliar. Abdullah bin Sabah kok iso ngono lho. Lan wong Islam yo gelem. Ya mau wong sing do kesempatan lah nggo kelencer nggo seneng-seneng. Antemane ngono Sen. Wis mbok kono sapa sing nyangoni. Mutajihin hale padha menghadap ilal Madinah fi sifati mu'tamirin. Dengan bentuk Arab umrah. Padahal tujuannya untuk demo Sayyidina Utsman dengan demo kekerasan. Wa inna ma qasduhum. Angin mestinya tujuannya 600 penunggang kuda mau. Iku ayyusiru yanto. Membakar sapa 600 mau fitnatan ing fitnah fi dakhilil Madinah. Ben kota Madinah goncang. Walam makutara bulan semangsane padha nyedai sapa 600 orang mau minal Madinah di sang kota Madinah. Amara perintah sapa Utsmanu Aliyan ing Sayyidina Ali ayah khruja yen metu sapa Sayyidina Ali ilahi maring mereka itu 600 mau. Payukalimu mongko ngendikani sapa Sayyidina Ali hum ing 600 mau. Bayarud dalan supaya balekake sapa Sayyidina Ali hum ing 600 ila biladihim. Fantawak mongko budal ilahi maring 600 mau sapa Ali radhiyallahu anhu. Wa hum halite mereka iku bil Juhfah ing dalem desa Juhfah. Wa kanu Bahkan ulan ana sapa mereka mau 600 orang mau. Itu yu'azimu lan padha mulyaake sapa 600 mau. Hu ing Sayyidina Ali. Wah, Sayyidina Ali puji-puji
Terus pokoknya sampean wae sing ganti dijatuhkan aja Sayyidina Utsman. Malah ngono. Wa yubalighuna padha banget-bangetake ngono sapa 600 orang tadi fi amrihi dalam perkarane Sayyidina Ali. Irkana krana wis ana apa kelakuan iku qad abasa. Telah berbuat jahat sapa Abdullah bin Sabah. Biukulihim lawan akal-akale wong 600 mau. Abasan kelawan tindakan jahat mungkaron kang mungkar. Wa mala'af ngebaki sapa Abdullah bin Sabah ha ing ukulahum bima kelawan barang sya'a kang karep ngono sapa Abdullah bin Sabah minal khurafah sange khurafat wa zailan hal yang melenceng. Wes pokoke Sayyidina Ali ku dianggap semestiku sing kudune dadi nabi ku Sayyidina Ali. Jibril keliru misalnya, kalau wis awernane wis. Faradda Abdullah bin Sabah bento. Faradda mongko nolak hum ing mereka sapa Ali radhiyallahu anhu. Wa annaba lan nyacat sapa Sayyidina Ali hum ing mereka. Wa syatamalan maidu sapa Sayyidina Ali hum ing mereka. Para jauh mongko padha bali ngono sapa 600 mau ala ampusim pada diri mereka bil malamati lan nyacat. Wa qalu padha ngucap ngono sapa 600 mau. Apa iki wong sing arep kita bilani untuk menggantikan orang yang akan kita demo itu Sayyidina Utsman ngoten. Mosok wonge kaya ngene malah awake disalah-salahke. Wa qalu padha ngucap sapa 600 mau. Hadzal ladzi ai ahadza apa tau utawi iki Sayyidina Ali mau. Iku allazi wong tuharibuna kang padha merangi sapa sira al khalifah ing Sayyidina Utsman khalifah bisa babi untuk apa sebab lawan sababe allazi wa tahtajuna padha gawe hujjah sapa sira kabeh bi kelawan allazi iki mau alaihi ngalahake Utsman. Summa innahum nuli saat temani mereka 600 mau iku roja'u padha bali ngono sapa 600 qaibin hale gelo kabeh min haitsu atau sang di panggonan padha teka sapa mereka walam janalu hale ora padha memperoleh sapa mereka syai'an ing suwi-suwi mimma sing kehendak kanu ana sapa mereka iku qad ammalu wis padha ngangen-ngangen sapa mereka waramu lan padha nejo sapa mereka walamma raja'alan semangsane bali sapa Aliun ala Utsman ing atase Sayyidina Utsman akhbara wis ngabari sapa Ali ing Utsman biruju imran baline wong 600 summa asyara nuli awe isyarah sapa Sayyidina Utsman alaihi ngatasi Sayyidina Ali ayak tubai yang pidato ngono sapa Sayyidina Ali binasi di kalangan masyarakat khutbatan kelawan pidato yak taziru hale jaluk ngapura sapa Utsman ilahi maring annas fiha indal khutbah mimma sanging tindakan kebijakan kana wis ana sapa Utsman iku qad waqa'a temen wis terjadi ngono apa ma minu sayang Utsman minal asrati saking mementingkan di ba'di aqaribi maring sebagian kerabat-kerabat Sayyidina Utsman wa yu'lina lan yen to jadi asyara mau apa ndak apa saran lah kata-kata wa yu'lina lan ngumumake sapa Sayyidina Utsman lahum kanggo annas anahu sak temene Utsman iku kotaba temen tobat sapa Utsman min zalika sing mulah al asrah mau. Dadi sausé kejadian iku Sayyidina Ali terus ngusulke ne Sayyidina Utsman mbok jenengan pidato mawon. Minta maaf kalau saya dianggap mementingkan kerabat saya dan itu sudah yang terakhir. Saya tidak akan lagi melakukan
kebijakan mementingkan keluarga. Saran itu ternyata diterima oleh Sayyidina Utsman, saran dari Sayyidina Ali. Faqobila mongko nuli menerima sapa Utsman masyuratahu ing musyawarah Sayyidina Ali. Wa khotobalan pidato sapa Utsman annasa ing menungso yaumul Jumatin dina Jumat. Wa qala wis ngendikan sapa Utsman fima ing barang qala wis ngendikan sapa Utsman ing ma. Allahumma ya Allah ini satu ingsun. Iku astaghfiru nyuwun ngapura sapa ingsun ka ing panjenengan. Wa atubu lan tobat sapa ingsun ilaika maring panjenengan. Allahumma ya Allah ini sak temene ingsun iku awwalu taibin wong sing pertama kali bertobat. Mimma saing kebijakan kana ana apa ma iku mini saing ingsun. Wasta'baran gawe ibrah sapa wa asta'biru lan gawe ibrah sapa ingsun. Ngoten niku bagian hale nangis. Wa bakalan padha nangis sapa al muslimun sing do nekani Jumatan do nangis kabeh ajmaun halis kabehane. Wa ajalan kembali ngono sapa Utsman dalam pidatonya mu. Pak kada mongko nuli ngukuhake sapa Utsman. Lahum kanggo Anas nuzu'ahu. Ing oleh nyabut Sayyidina Utsman. Amma saing kebijakan nakoma kang membenci sapa Anas menungso alih ngatese ma min ajli saing arai mamo. Wa anna ulan satun Utsman iku sayunhi bakal menjauhkan sapa Utsman anhum sing Anas Marwan ing Marwan wa dhabihi lan keluargane Marwan. Nah, tapi kemudian bagaimana sikap Marwan? Badane pidato ngoten niku Sayyidina Utsman. Walakin Marwan Abdul Hakam iku dakhala sowan sapa Marwan alaihi ngatas Utsman. Ba'da zalika sa'use khutbah mau. Atiban hale carane mengkritisi Sayyidina Utsman. Bal nakiman balik nuding itu tindakan salah dari Utsman. Wa qala ngucap sapa Marwan lalu maring Utsman fi ma indel barang qala wis ngucap sapa Marwan. Lawaditu yakti bakal seneng sapa ingsun anna maqalataka hadiyo anna maqalataka sakjane pengendikan panjenengan hadiyo ikra maqalah dalam khutbah mau iku kanat ana apa maqalah wa anta hale utai panjenengan iku mumannaun wong sing dibelani maniun sing kuat. Nak sampean kaya ngono mau pidato kaya ngoten nak sampean posisi kuat ra apa-apa. Sampean berarti ngono pembelane katane gitu. Nak sampean mengkritisi pembelane sampean sendiri mas sampean ra pembela. Si malakam repot ini. Fakuntu mongko ana sapa ingsun ku awwalaman wong sing pertama radhiya kang ridho sapa man biya kelawan maqalahmu. Wa a'ana lan nulungi ngono sapa man alaiha ing atase maqalah. Walakinnaka tetapi ini setune sampean iku jawaza wis nglewati sapa panjenengan al-huzama ing wong-wong sing padha tegas atibiyin atau yibin mesti niki sing padha bagus atau yibin wa balagha lan wis temeka apa asairu banjir azuba ing pelataran. Sampeyan posisi wis lemah iki.
Di mana-mana orang sudah membicarakan sampean sudah lemah. Jadi nak situasi koyo ngene kok sampean malah menjauhkan pendukung-pendukung sampean. Lha sing arep dukung sampean sapa nduran ngoten niku. Wallahi iki demi Allah la iqamatun yakti utawi melanjutkan ala khotiatin ing atas kebijakan yang keliru yustaghfaru kang bisa dimintakan ampun apa minha khotiah iku khairun luwih bagus min taubatin tinimbang taubah khaufan krana khawatir alaiha ing atas khotiah wa inna kalan satune panjenengan iku lausita lamun karep sapa panjenengan la azamta monggo yekti nejo sapa sira tobat cukup sampean tobat walam tuqirra hale ora dadak ngakoni sapa panjenengan lana kanggo kami bil khotiati kelawan kliru. Nah ini jadi malah kacau balau nggih. Pendukung utama dari keluarga malah nyalahke Sayyidina Utsman. Karena Sayyidina Utsman kayak janji ora akan menggunakan keluarga kuwi. Emang repot kuwi. Ya cukup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.